Anu Mas, ya kepeksa ajeng nyilih duit. Arep nggo ngopo? Longgo bayar sekolah. Kulanun. Be, Lek Agus. Piye kabare? Be. Ya siki ngene ru. Rebat cekap wae. Lek kundine iki terus terang arep golek silian. Wah, le nyilih ki dhisik aku. Iki darurat wae tuwa. Aku ki ya luwih darurat. Ngomong durung nempur, ora duwe beras. Anakku ki kekejer le. Sik. Iki tukang san po ya? Wis, rasa do ribut. Jijik koyo wong tipis ah. So. Iki ana pitrang salah kita. Tapi salate. Apa rusate? Iki kopiah Chef Citi jenar. Wes. Lek iso njikuk duit iki tanpa menyentuh pecisku. Gaulan rasa do nyilih. Yo. Mendedet niku Nggih. ning ora ndemok pecis. Ora. Ah ya ora mungkin. Pikirkan dengan logika. Hehehe. Ora mungkin to lek niku. Ora iso. Ora iso. Beh. Piye carane njupuk duit ning isor pecis tanpa menyentuh pecis piye carane? Aming niat ora arep nyiri kowe kok dadak. Iki apa nyili? Tak wae. Wah, paling ya tanggal lamun iki. Ini Nyentuh, ora mungkin. Stop. Tak wae. Bisa? Ora iso aku piye? Coba. Ini yang berapalan kayak. Wis. Wah, gue ilmu. Ilmu. Yes. Cuman Ditetes temu di. gak bisa cukup. Kita menyentuh pecis ya iki piye to? Delok to. Nah, tak cukup. Lho, pecis ya tak aku, lho. Wis tak weling to, aja disentuh pecis e. Ameng ora niat ngeki. Piye iki?